Wintun miwitiamu dialepetas maningalah dewa mangkun apa kula ceritakaken Raden Mursada Mancing sak jroning segara kidul wonten mangsul wonten ing segara kidul wonten gadhah griya Mursada Mancing melas wonten segara kidul wonten pundi dununging Mursada pinggir pesisir segara kidul Raden Mursada kapiulas boten gadah tiang sepuh ibune dipercaya Kanjeng Ramane Ratu Mesir kepanggi wong golek kayu Nyai nampi golek godhong kolok godhong kolok Yai padhot kajeng di sate dangel tumbas jatuh terjaning Yai nampi melarat kembene Nyai nampi tambal pat lekor itu ada Nyai Nambi kembeni tambal pat lekor itu ada sore jangur itu ada sore jangur sore ada itu jangur Rate keliwat-liwat Nyai Nambi kembene tambal pat lekor kembene tambal pat lekor isuk adang sore janggut sore adang isuk janggut kembene tambal pat lekor Rate keliwat-liwat Sakramine wonten jero wana kepanggih asmaning Mursada ajar mancing mahut-mahut monggo-monggo den teng pundi teng segara kidul monggo-monggo den tiang tiga kali Raden kula niti tumut Raden Mursada dikengken napa mawon kula nggih berangkat mulun dhateng murite Raden Mursada ya wis mahut-mahut ya mulia nang umamu dewe-dewe besok menawa dongakno aku menawa bisa dadi ratu nek kersanan dongakno aku dadi ratu besok kon tak parani maneh nggih Gusti Raden kula badhe wangsul tiyang kali niki kali mahut ma'arut kula mulia we tak dungakno padha-padha lanang lan
raton bakal ilang. Onten pun di dunung iro kulo niki boten kerso teng neraka kulo nedhi suwarga widodari petang kulo papat widodari niku badhe kulo rakyat raya dadot garwa kula Gusti Mursada. Lamun sampean boten wangsul, kula badhe wangsul piyah. Amba ya we mulya mahut mahrut. Aku ora mule ana segara tidur. Kula boten tega Gusti Raden Mursada teng sampean. Ya we tegakno mahut marut. Aku dungakno urip ana ning segara kidul. Kowe tak dungakno segara waras. Aja sampe ana penyakit sakjroning awakmu cek bisa ngloro aku. Inggih Raden, salang pendungo kula badhe wangsul, ya wis tak dungakno mandharwaraso. Aku ora mulih, ora duwe omah, ora duwe bapak, ora duwe ibu. Ora duwe bapak Mursada, ora duwe ibu. Akri kraton gunung tugel kok ana putri ayu sinten asmaning panjenengan bu ayu kula badhe tanglet asmaning panjenengan bu ayu. Raden, Raden, asmaning sinten? Kula niki asmaning Mursada manci. Sinten asmaning Mbok Ayu? Bu Ayu sinten asmaning sampean? Bu Ayu jenang kula niki Kendra Sekar Raden Mursada. Kate apa panjenengan Raden Mursada? Mursada kula kajenge garwa panjenengan Bu Ayu. Raden Mursada kate ngrayu aku dados garwaku. Aku gelem kon garwa syukur kon bisa jepekno pedang kangkam pamor kencana. Wonten pundi Bu Ayu Kendra Sekar pedang kangkam pamor kencana? Wonten kraton Pulunungsa pedang kangkam pamor kencana? Pamor kencana wonten pundi Bayu? Wonten di Pulunungsa kraton Pulunungsa iku papane pedang kakang pamor kencana. Apa kowe bisa jepekno pedang kakang
pamot kencana. Nggih saged mawon Gusti. Yana isa wis budhalo nang kraton pulo nungso dijogo singo baro singo barong patiye adiku Dewi Sularse duwe pate singo barong ana ndek kraton pulo nungso iku sing agem pedhang kakang pangmur kencana dipikno ana ndek atiku Gandhasari asemane atiku Gandhasari aku Gendro Sekar Widang Budalo Raden Marsodo Lek Penjene Biso Dipikno Pedang Kangkang Pamur Kencono Di Adiku Gendro Sari Inge Bu Ayu Pulau Badi Melabateng Segoro Kidul melapat yang segera kidul niki boten jajak 100 meter.